Mbak, tak sawang ketoke alismu kandel men. Ngono kuwi apa ya kuat mancal? Kowe iki takok to nantang. Yo takok tapi setengah yo nantang. Takok to nantang nyil kowe. Lah kono wani apa ora kira-kira? Apa mbok jajal to piye? Ngono yo ora apa-apa. Kapung wis suwi lho ora tak cas lho. Padha nggonku lho suwi ora nggo ngecas yo nek. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah nyapa ngono? Lah nggonku wis kadung metenteng lho, angel menggoke. Ampun, nggonku budel ngono. Lah nyapa ya lho ampun. Paling kowe sing sambat. Iya, wani we. Lah nyapa ora wani? Denem sak unyil kok. Lho kok jajan. Nantang to we asline.